wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian seni warga tunas limbah ingkang mijil saking dusun Banyumari datang salaman. Dumateng pangasanipun para pundhen para sepuh ingkang kinabekten. Dumateng pangasanipun warga musik ugi ingkang kawula tresnani. Dumateng pangasanipun pamriksa kakung saha putri ingkang kawula hormati saha ingkang kawula tresnani. Monggo tansah sangsar munjukaken raos puja puji syukur wonten nganyunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat hidayah sainayah sahingga saged tepang manunggal wonten rikalenggan punika kanthi manggih wilujeng. Paosan selawat salam mugi katur wonten junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sareng-sareng kita antu-antu sabangatipun wonten donya dumugi wonten alam akhirat donya. Wonten mriki yang kawula makili warga seni tunas limbah ugi yang kawula minangka talang basa saking panjenenganipun Nak Nuryono yang sak keluarga bilih wonten dinten punika panjenenganipun Nak Nuryono kagungan kersa menika nikahaken ingkang putra ingkang sampun kaleksanan dinten Kemis Kliwon ingkang sampun kapengen. Mila dinten punika panjenenganipun Nak Nuryono yang sak keluarga menika ngunduh penganten utawi mboyong penganten ingkang saking dusun Nagara Wonolelo sampun kaleksanan kawula wau enjang kanthi manggih pidodo pinaluya kalis ing sambikala. Mila wedal punika panjenenganipun Nak Nuryono hibur ingkang putra punang pinanganten sarimbit mogya punang pinanganten sarimbit manggiha katentreman tulus raharja anggenipun bangun brayat mogya tansah manggih rahayu ingkang tinuju manggih gagah ingkang jinangkah saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wedal punika nyuwun doa restu dumateng pamriksa kakung saha putri anggenipun punang pinanganten ingkang sampun kaleksanan ijab kabul mugi tansah angsal karomatanipun saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan panjenenganipun Nak Nuryono anggenipun nampi tamu undangan bilih wonten kekiranganipun Nak Nuryono nyuwun tumutrisih samudra pangasan. Mila wedal punika kenyatanipun Nak Nur gilir wontenipun kesenian tunas limbah ingkang mijil saking dusun Banyumari datang kangge hibur putranipun pinanganten sarimbit. Makaten ingkang dados kenyatanipun Nak Nuryono tiyang sak keluarga mugi-mugi tansah tulus raharja awitipun gadahi karya wonten wedal punika. Lan nuwun dumateng para pamirsa sedaya monggo menggah keselamatanipun sami dipun jagi piyambak-piyambak. Makaten menggah ingkang saged kawula aturaken bilih
bintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjarina tak titipi hidup tege-tege jatuh. Atur para putra tur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged rawuhnya wonten ing kepala telu punika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha para putra tur pambagya dumateng bapak ibu sedaya bandha bau mikir lan tenaga pangeran satu tanah terpikuan jimat narawe Gusti pangeran engkau tak semapan dalam Al-Quran Nabi Muhammad kata sususan kau pembeli pangeran mendung udan beratan payung meningkat pelaku nuruti hati sing bingung kaya ngene rasane wong nendang muyung menyang ngendi bangku arep jaluk tuwa bahkan bil ku mateleng
urip aku putri sepo muda sedaya yen wonten lapangan ulon nuwun bumi pangaksana kula iki laris sedaya kang saya priksa sampun ngantos sami ngolong ring kawula nadyan kula rupa nanging kasih konconira nadyan kula rupa kula sakecak non langgang irong sedaya sinambi preksa kawula kang rupane boten tata Sri Ramuna Toni atiku lakon sing kang sangga jebol tresnamu nemu iso
kula bal menawi lepat nuwun kula. Ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yayi Dewi Kusumane Pindo len kartika wayangmu katon endah tak jaga tanpa wates tanpa sinawanging netra mancara ngelir cahya maruta hangripe sajroning nala rupa seping rasa karo solir samudra agawe ademe raga lan sukma tresnaku bakal kabukti amung sira yayi Dewi Kusuma
tanpa batas, tanpa sayang. Nggih, mekaten wau pasukan ingkang